Tepangaken nami kula Krisna Rizky Aditya, kula minangka dadi Bapak Kusnan. Tepangaken kula Aufa Nasika minangka Karata. Tepangaken nami kula Olivia Kusari minangka ibu utawa bojo Kusnan. Tepangaken nami kula Mbak Bazem menika Mbak Ramini. Kula Dwi Ramadhana Putra minangka dadi pitik. Terase rampung dibangun, ukurane diambake maune mungkas karo ukuran ruang tamu. Manut kerenahe tukang, akhirnya ditambah maju semeter lan sisi kiwa tambah 2 meter. Enak ya Bu, digo ngopi-ngopi karo mangan gedang goreng. Iya Pak, karo ngobrol-ngobrol. Apa meneh yen ngepasi udan nyamleng tenan, mokal tembung kuwi kang tansah dadi pepalang kanggo wujudaken angan-angane Kusnan lan bojone. Sajek omahe ngadeg lan dienggoni nganti 10 taun luwih durung kambet semen lan tukang meneh. Lagi bareng Kusnan diunggahake jabatane minangka kepala seksi ing Dinas Pertanian. Werna kuwi kaya-kaya mbladu sinawang, nanging yen disatitike model dop nyata luwih merbawane kalem nanging anyar. Apa perkarane wis tampung, nyatane durung ben granit iku kudu tansah dijogo kekinclongane. Suara arane ana gawean anyar ngepel, satemene kuwi lumrah wae. Sing ora lumrah uripe banjur kaya direh dening Jupin lan Disban. Apa meneh bareng telek-telek pitik teklek. Pitik-pitike tangga milih enggon telek kok ya ing granit. Pitik kok ora duwe ugo-ugo, nelek ning kabeh nggon. Pangundama kaya ngono mau asring kawetu sinambi barengake sapu kanggo pisah pitik-pitik sing sapa ing terase. Sengaja dibanterke anggone undamana dipen sing duwe pitik loro. Atine Kusnan keplok. Nagoyani tatanan kang sabelah marang kapitutane awit saben dina ngresiki kotoran pitik-pitik. Nanging rasane kok mung kaya angin lewat, ora sida diasake dadi undang-undang. Lamunan temen tak lumayan tak bisa nyembelih pitik lan duwe lawuh enak gratisan tanpa ngingoni. Dipager bae ben pitik-pitik kuwi ora bisa munggah teras geleme dhewe. Rumangsane apa ora kesel saben dina ngresiki telek. Panggrundule bojone Kusnan lengat-lengat bangun teras anyar kok terus dipager apa ora wagu. Nilai artistike ra ilang. Awit ada dosa rancangan awal teras iku pancen ora nganggo dipager ben longgar. Angel temen mundari perkara telek pitik. Sauntara iki Kusnan sing tanggung jawab ngresiki teras. Sama Pak, apa ini istrinya enggak mergo kejaba ragate ora setitik disawang tubuh kurang mantuk minggu esok sorote srengenge lamat-lamat minyak udan pang dari limes tipis. Ngobong prei. Ngumprai kantor sawise resik jogan ngopi. Mumpung prei kantor sawise resik jogan ngopi paecek sinambi ngadepi gedang goreng anget. Gedang kepok mburi omah kang wingi sore ditegur wis enak yen digoreng. Lawang ngarep dibuka, mestine ana sesawang panjang jinglak lan sumilake mendung kang wis tuniba dadi udan. Kluwung pitung warna makhluk ing bang wejan. Angine tumiyup sembibit lan rasa seger. Kusnan tanggengan rambuli pitik-pitik mentangring ing Disban padha kekiring
Kelenget banjur bablas mati. Kusnan lelek-lelek keringet adem tumites siti babak siti nelesi pilingane. Onone mung bingung. Aduh piye iki pitike mati tenan. Batang pitik kuwi ora dipakake kalapun marang sing duwe. Pitikane rada kuwi Ratmini kudu nemahi pati. Sapa ora tepung Ratmini rada tuwa tanpa rowang. Rekoso golek sandangan pangan duwe ingon-ingon pitik karo jeget dadak mati kelaran. Genah mung pitik kok iya nganti ndumuk perkara nasib lan kasayangan. Nasib Ratmini sing bakal nalang sabdane ilang ing tangane pegawe Kusnan. Ukara-ukara kuwi tansah melik ing pikirane Kusnan genten ora leren-leren. Oh alah, nyuwun pangapunten Kusnan, nyuwun pangapunten Gus. Kula sing lepat Gus. Kula boten saged mulang ayam-ayam kula. Sepisan malih nyuwun pangapunten lepat kula Gus. Sampun dados gerah manah panjenengan. Ratmini depro sacedak damakane Kusnan. Batang pitik dijipuk digawa mulih Kusnan wangsulan pait panglutasane Kusnan ngungkuli paite kopi tanpa didok. Gedang goreng ing lepek ora sida dipangan. Kopi paite uga dijake adem karepe ben kabeh dadi adem kaya kringet kang nelesi dadane. Ajining dhewe pancen ana kedali lati nanging sandha Ratmini luwih bisa nggilani yen aji dhewe Kusnan ora luwih jedha timbang lek kenceng. Lamat-lamat luwung manglung linglang ninggalake atine Kusnan kang katemet nganti manglung. Wis